Tarone jan mantep nggih, Bro. Lur, iki mu babar nang Tegalan iki dipeseni karo Bukli. Pesene apa, Be? Jarine saiki Bukli iki arep masak bothok, Lur. Bothok apa, Be? Lur, apa jenenge lantoro, petere, Lur. Petere. Oh, pete Cina iki, Lur. Oke, Lur, ayo, Lur. Ayo. Karo ngenteni Bukli, Lur. Oke. Peh rumput ya, Be. Rumput iki rong wulan ora nyoba Tegalan iki. Be, Hei, wis entuk tarone. ulun. Iki aku nggawa wadah lho, Be. Oh, dhuwur lho Be iki, Be. Lah ya kuwi beli. Tolong nang, tak apike. Tak ono ya? Heeh. Aku ora gaduk maneh. Ya. Sing iki lho, Be, sing alor iki lho. Ya. Wis tuwek maneh ya. Tuwek kuwi. Oh, irike gak kene, Be ya. Ya wis tak salehno ngene. Oh iya ya Allah. Oh ceklek ngene ya. Ya, ben gelis panas iki masalah. Heeh. Selak meletek. Akeh. Nduk, delok nduk tarane nduk. Lah iya. Ya, cok rada anu. Cepetan panas masalah engko ndak babe ireng Ya. babe yo. Wong kene sireng asli. Ireng asli. Heeh. Walah. Kayak sik khawatir. Nek sik kuwatir ireng. Nawa kena panas ireng. Jalek muni aku putih baru udah kuwatir. Oh ngono. Pangkling. Bingung. Bingung golek babe iki ndi saiki. Beh. Delokan iki lur, tarone jan mantep nggih, Bro. Gimbyuk. Taro jare apa iki jenenge? Pete apa, Be? Petere. Petere. Oh. Akeh beli. Be, Hei. ra gadok iki, Be. Oh ya, tak telungne ya, tak telungne. Mandang. Ya ngene sik. Kene sik ya. Heeh. Hati-hati, Be. Ya padha babe bare karo buli padha. Hati-hati. Ora sik. Lha. Oh ngene ae. Beacok ae kesuwen. Wah. Bani. Tuh. Aman wis. Si akeh to. Akeh timbang garing. Kayak iki nyongot-nyongot ki. Yo, Wis ayo wis. keroken sampean. Ra kenyang. Panasen. Lor. Yes ngene iki lor, wong ning desa golek torong nih pangani nyamuk. Wah, gimbyuk kuwi sampean isan. Lor, torone dipiti dhisik, marek ngene engko donceki lor. Iki toro sing cilik iki toro biasa. Heeh. Akeh niku beli ya. Alah engko donceki paling sethithik, Nduk. Sama jane babe sampean nganu arepe masak bothok lam toro ngono. Heeh. Oh, enak kuwi. Enak. Karo teri lor. Wih, jan. Sip. Cocok pisan. Tapi yang ini kita ndange lek ngene iki sing suwi lor. Mitili Soale- ngonceki. Babe ro bulik ki tarone ora tuku ning pasar. Lek tuku ning pasar ya penak garek Masak. bothok. Lah pikire bulik nyopo tuku? Wong ning duwe. Tegalan kok uga arek ngopek. Lah iya, Gek akeh. gitu. Lah Ya. iya, kok ngene donceki lur. Ngoncekne piye, Buli? Wis ngene iki dadi rek ngene iki. Oh, Wis ki ngene. pucuke disuwek sik. Heeh, tutuk ngene iki. Wih. Lur, lek ngonceki sakmono kae mau lur. Heeh. Ora garis saiki lho lur. Garis suwidik. Lah mau ki carane sak pruwangkal to lur. Heeh. Lah marek donceki ya sak meniki lho lur. Yo akeh kuwi, Buli. Oke ya, wis tak doncekan ya nduk ya. Heeh, wis akeh Iki heeh ngene. Lah iki engko marek ngene mari terus nyiapne bumbune dimasak lur. Oke. Terus karo buli karo engko masak nganu lur. Apa? Asem-asem kluwe. Heeh. Heeh, terus karo bothok iki goreng tempe lur. Wih, jan jos. Ya lur. Melok buli bothok lur. Oke. Lur, iki babe neng Tegalan ya wis rampung, teko sawah ya wis mulih, Lur. Heeh. Saiki babe iki wis neng omah Heeh. arep ngewangi masak bukli iki lho, Lur. Oke. Iki babe arep ngoncekne Apa kuwi, Be? kluweh iki, Lur. Oh, kluwe. Engko arep dimasak apa jare bukli. Pokoke sing penting babe kon ewang-ewang Heeh. iki ngonceki kluweh. Heeh. Bar ngono engko terus daden geni iki lho, Lur, ngono. Mantep Ngono wis. kuwi. Heeh. Oke, Lur. Oke. Iki babe arepe kandang gawe sik, Lur. Heeh. Tulung Tulung bangsa. bangsa. Seperti biasa. Seperti biasa, Lur. Ya, Lur ya. Heeh. Oke. Oh, kluwe iki cilik-cilik ngono to, Be? Iya, lek sing gedhe jenenge tawel to. Oh, Hmm,
gori. Ah iki lur, ngene iki lho lek ngancaki kluwe lur ngene iki. Babe iki pinter lur, apa-apa iso ya lur. Terae sampean Oh, oh. iso ae. Gampang isoan babe iki. Gathekan. Mangkane karo buli dikongkoni ya lur. Oh, lur. Lur, bumbune botok ngene iki lho, Lur. Apa bulik iki bulik? Lombok cilik, Mm-mm. kencur, bawang merah, bawang putih. Arek ngene iki diwuyah, Lur. Ya. Titik sik ae. Oh sithik sik. Heeh. Langsung diulek berarti ya bulik. Dulek entah ngene iki. Oke. Ngene iki ae. Engko baru wis lembut iki dicampur karo klopone, karo torone, karo teri. Gini. Weh. Nah, enek apa kuwi tempe barang? Maknyos nih. Oh, tenan. Wis mari Lur, bumbune wis lembut. Arek ngene iki dicaruk karo kambile, Lur. Oke. Iki kambile, Lur. Tangane bulik mes resik, Lur. Berarti bumbunya langsung mlebokne ya. Heeh, diganekne langsung dilebokne iki. Wis iki, Lur. Apa ya bulik? Tempe. Tempe. Heeh, tempene diganekne diremet-remet ngene iki. Heeh. Terine. Nah, kuwi torone. Torone iki, Lur. Ditambah uyah titik, Lur, iki. Terus micin, Izin. terus penyedap. Gula titik, Lur. Nah, ini. Si kraune. Heeh. Oh, terus iki, Lur. Apa bulik? Anu lombok utuh. Oh, kuwi. Heeh. Babe pokoknya. Bener. Weh, Jan. Sip. Ibu babe pesen Lur. Kon ngekei lombok utuh ijo. Tingko dimakan bisa ceplus-ceplus ya. Ceplus-ceplus engko. Pancine iki diseni banyu, ge nggodhog. Bothok engko iki lur. Kok godhog to? Ngukus. Ge ngukus ding lur. Dadi lur, gini lur. Mantap, wis. Dibungkus sing ngene iki. Di sini kayak uwak ya. Heeh. Mantep. Ben marem lho lek mangan lur. Lah iya kuwi. Sing ngene bungkus sing ngene guys. Iki babe arep ngukus bothok iki lur. Oke. Nah, iki ngene iki lur. Wah, wakeh lur. Lah ya mbek tumpuk undung. Heeh. Engko tak bagi ya lur. Wes tenan kudune nah. Karo babe engko dibagi lur, aja kuwatir lur. Oke. Sama saya ngirisi apa Ibu Lek? Anu ndak ngurisi bumbune asam-asam kluwe, Nduk. Jangan asam-asam ngono to. Oh, jangan asam-asam kluwe. Oh. Dirisi lombok, Heeh. bawang merah, bawang putih, laos. Oke. Ngono ku tok, iki lombok dirisi ngene iki. Heeh. Terus iki engko ya diwe asem, dong salam. Engko pedes-pedes kecut ya, Nduk. Heeh. Gak diulek berarti ya? Enggak, dirisi ngene, Nduk. Oh, bumbu iris berarti. Bumbu iris. Oke. Lur, lur, botoke wis mateng. Wih. Bakno kuwi. Rapi ya? Mateng tong. Heeh. Pindah sisih kene ya. Ya sisih. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Sip. Iki lur bumbune jangan asam-asam kluwe. Heeh. Jegone entah ngene iki. Oke. Kalau umep baru dijegurne nganu. Kluwe. Kluwe. Ben umep sik. Ya, wis umep Oh, lur. umep. Bumbune ro iki. Kluwe dilebokne. Heeh. Iki lur dijeguri penyedap, micin, Iya. uyah, gula titik lur. Heeh. Beri dong salam lur. Heeh. Asem. Ben rada kecut rada oke aseme. Wuh, wis mateng iki lur. Wis mateng. Heeh. Kayak dintas, Bi. Ah, jare bulik mau. Be, kok lek wis mateng kon entasen be. Yo, iki. Wis pangkat tulung bangsa ae lur, iki lur. Niki to lur. Lah iya. Mateng kene ya lur ya.
Iki toh. Kayak unuk-unuk nih buri bisa. Goreng tempe lor. Yes, tempenya wis mateng, pintas. Aku kebetik gitu Pak. Enak iki. Lor, Buli lek masak wis mateng. Botok iki botoke, botok toro karo teri mau. Iki jangane asem-asem kluwe. Iki goreng tempe. Oke. Saiki babe karo Buli arep madang, Lur. Wis monggo, madang Ayo sik. Be madang, Be. Ayo ndang. Tak jukokne botoke ya. Heeh, Bli. Kak nih. Wes, Buka nih. langsung dibukane pluk ngene wes. Langsung dengan Ya, buka tumpakane. dewe piye? Ngene, pluk apa? Oh, Tumplak. Oh. wah, wes. mantap, Bes. Dituweplokne kono. Yes. Iki salah sampah kuwi engko. Sik Be. Wis gak kene ra apa-apa. Lumpukne sik ae. Tempe men di Be. Iki ya, Ya. loro. Loro. Heeh, wes sip. Wes, Yes. Wis. Masuk. Delok be. Iki. Wuh, iki rek babe iki, Lur. Londo. Mantep to, Lur. Weh, pokoke. Jos. Ayo, Lur. Monggo. Melu madang, Lur. Oke. Buli yang anu menyisal. Iya no. Jangane suweger, Lur. Asem-asem kluweh. Wis, pokoke ndang Wuh. madang sik. Sip jan. Monggo, Lur ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon be. Piye Be, enak Be? Seger ya? Ber, Aku tak ngicipi nganane. Ayo Lor. Mangan Lor karo Buli Lor. tenan, Lur. Ki tempene goreng ini. Botok lamtoro, Oh, enak. petere, Lur. Petere. Teri. Terus enek apa Tempene. jenenge tempe, Tempe. dituki lombok utuh. Iki lho, Lur. Wah, iki lombok utuh. Be aku tak nganu Be ya, tak ngicipi jangane asem-asem ketek seweger to Be. Ya wes. Wes tenan. Wes. Wis Lor ya Lor. Bismillahirrahmanirrahim. Ngicipi jangane sik. Wih, seruput nih beli. Tenan. Ora ngapus di Lor. Seweger tenan. Udah njajal Lor. Iki Buli mangan karo botok sik Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Madang monggo Lur, Lur. Botoke yo enak Lur. Percaya beli. Babe gak ngomong, Lur. Menikmati tenan, Lur. Kudune, Hmm. kudune. Suweger, enak, Lur. Pokoknya disekecakaken. Sekecakan, Lur iki, Lur. Gimana Lur? Luar biasa tenan. Bener, Lur. Piye Be enake Be? Bah, tenan, Bu Li. Enake gonggur, Lur. Bah, tenan, Jos. Jos Jah, tenan. Lur. Wajib dicoba ya beli. Coba niki pokoke. Enak tenan. Kono terutama jangan seweger Lur. Gembrobyos iki lho. Jelas Wah. Alhamdulillah, Lur. Le madang babi karo Buli wis rampung. Babi karo Buli tetep ndongakne dulurku kabeh neng ndi wae berada. Muga tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur, Lur. Gangsar, lancar, berkah rezekine, Lur. Amin. Wassalam, Lur. Matur nuwun.